Salam. Wilujeng pepanggihan kalian kula Penetua Martoyo saking Gigajai Ampel Klasis Boyolali. Keparenga kula maosaken renungan Sabtu Winedar ing dinten menika Senin 2 Juni 2020 ingkang kanggit dening Ibu Pendeta Uriajeng Septianingrum Minggu Paskah kaping 7 kanthi jejer ngayom dhateng Gusti. Sang Yewah muga karso paring kekuatan marang umate. Sang Yewah muga karso berkahi umate kelawan tentrem rahayu. Jabur 29 ayat 11. Kita tentu nggadahi kanca utawi tiyang ingkang saged kita dadosaken paran utawi kita tuju nalika nembe gadah muwetan lan kaperluan. Lare-lare ingkang dereng saged ngupati tetedan piyambak tentu matusi tiyang sepuhipun nalika rumaos kerapan. Setunggaling pawestri ingkang rumaos ajrih nalika kedah nindakaken pakaryan ing wanci dalu lajeng nyuwun tulung semahipun supados ngrencangi. Tiang-tiang ingkang dados paran menika tentu tiang-tiang ingkang kita tepangi lan mangertosi saestu lan ugi ingkang kagungan kasagedan kangge paring pitulungan dhateng kita. Limrahipun kita mboten badhe nyuwun tulung dhateng tiyang ingkang kawawas mboten gadah kasagedan kangge nulungi kita. Minangka tiyang pitados kita tentu sarujuk bilih ngayom dhateng Gusti menika margi ingkang paling prayogi. Saking paseksinipun Sang Juru Mazmur ing Jabur 29 kita kaengetaken dhateng pakaryanipun Allah ingkang saestu endah. Kagambaraken bilih panguwasanipun Allah menika ngatasi swarga lan bumi. Ugi ndadosaken peranganing jagat menika sami gumeter amargi saestu agung prastawanipun. Kanthi mekaten panji ngayom dhateng Gusti Allah menika dados pilihan utami nalika tiyang pitados nemahi panandang utawi momotan. Gusti Allah ingkang jumeneng nata ing swarga lan bumi tentu badhe paring pitulungan tumrap para abdi ingkang nguwuh lan nyuwun tulung saha pangayoman dhateng panjenenganipun. Sumangga kita migatosaken kawontenan sakiwa tengen kita. Menapa wonten tiyang ingkang nembe nandhang momotan nanging boten nyuwun pangayoman dhateng Gusti? Mesti wonten. Tiang-tiang ingkang kados mekaten menika kedahipun enget bilih ingkang mengku panguwasa ing swarga dalah bumi menika namung Gusti Allah piyambak. Menawi boten ngayom dhateng Gusti, menapa kita badhe nyuwun pitulungan dhateng jagat menika ingkang boten badhe nuntun dhateng jatining gesang.